Halo, dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat kabeh ya? Ya mesti sehat. Ora sehat kok gendeng. Aku saiki arepe kanu ngetrik vapor. Ngerti vapor toh? Masa lah ora ngerti vapor. Iya ngerti ngono wis nesu. Trik vapor. Aku ngene-ngene Mas yo ngene iso dolan vapor. Iso ngendek di bluk aku. Wi, ya wis. Bar iki ya langsung e. Ah, delok ya. Ojo sampe kedep. Ojo kedep.